tok lumut. Ora tok lumut. Tapi aku emang gambar. Lah iki tantangannya gambar siji ya toh. Gambar siji tok. Gambar tok iki tanpa lumut iki. Tanpa lumut tapi aku nggawa godhong kayu putih meneh ya toh. Lah iku nek misale oleh watput-watput ngono kan ya lumayan ya. Ya pokoknya hari ini mancing nang anu neh, neng akar rambuan bos. Yang jelas ki nek percobaan mung sekali itu nek urung ketiga kali berarti kan urung berhasil masalah gambas. Nah ini kedua kalinya ini aku tetep nganggo gambas karo godhong kayu putih sing tak nggo esen kuwi ampun bos. Lah mancingku ning ndi? Mancingnya ning tengah. Karo info ya bos. Info banyune ora patek badhe bos hari ini bos. Iki wis jam 11 lho iki. Jam 11 ki jam pira iki? Oh, jam setengah 12 bos. Iki badene ora patek gede. Muga-muga iki kok ki haup ngono lho. Muga-muga haup. Muga-muga iwake madang ngono bolo. Masalahe ya ora enek kancane ning kene iki. Ketoke sepi banget bos sing mancing iki. Ning ketoke di karo kaji bintul mangkat. Ngono bos. Hari ini cuacanya bagus banget bos. Mancingku tetep asik nang kono kuwi. Mancingku nang kono kuwi nang gone Supri. Sing wingi drine mencelat. Alah areng ngelak ke aku no. Aku ki mancing nang kidul to, ketendang apa dibledre mundal undul-undul ngono kuwi. Iya rono. Tak gondeli sak pole sak taleni senar to. Meso ilangi? Ora metu beresan. Wis metu tapi tak taleni senar. Lha iki tak usulke senar to. Ceprot anune drime kan bolong kiwa tengen ngono. Ceprot. Ya kene iki, Bos. Kuwi senare ijek kok talenan ijek kok. Ora ning jaba. Aku arep kegere tak ning kono kuwi. Cole. Colke. Karepku tak taleni mesake wong dhewe mung bolong ronggon. Apa ning tengah karambas saiki kene bakul es? Kok payungan ki? Kene iki Bos ya posisine. Posisine aku ajek nang kene iki, ora lunga-lunga. Sing jelas kene iki karo karambas jebakan iki. Lah karambas jebakan iki biasane iwak tok. Nek aku wis kasep mancing lha engko lor kono kae nek misale ora patek badhe ngene iki lor kono kae iki penak banget. Lor apa? Etan. Iki padha ae, Bos. Wis ngono ae. Lah iki ya Bos ya. Aku nganggo gambas meneh. Ya intine iki aku urung puas nek urung sempurna, urung entuk neh mbok menawa wingi mung nujan-nuju ya to. Iki nganggo gambas neh Bos, iki gambase kok ngene iki. Lumut gambas jenenge ora gambas. Gambas lho menjangan. Lumut gambas meneh. Lah iki ya tetep siwir-siwir neh ngene iki Bos. Siwir-siwir. Ya to. Ora enek liyane aku tur ya ora entuk lumut ora enek kemu. Terus iki senjatane apa jenenge? Godhong kayu putih. Nah, godhong kayu putih iki mung tak remet-remet ngene iki. Sing jelas iki mung go ambon-ambon sing jelas iki. Nggo ambon-ambon. Nah, ngene iki remes-remes. Lah ngene iki lho, Bos. Nggo ambon-ambon lumut sing jelas iki kuwi ngono kuwi. Nah, konsentrap jos ya ulangi terus ngono kuwi ya. Mbok menawa. Njaba iki tak kei tembakan anu Bos, tembakan pira ajek karo tengah meter. Sing jaba. Iki nggon liar iki. Bismillahirrahmanirrahim. Plung. Tapi butek banget kono Bos nek.
Gambase pancen elek kok. Jero tak kei tembakan suwidak sekitar adek swidak sentinan. Mau coba ya bos, saiki jero genti. Jero kene iki nggon karambat jebakan iki. Ya kene iki. Tak coba ini kono kuwi mbok menawa haup ngono wis ngene bos. Dongane seneno. Bathara Kinggi kang nuku kali Bathara Gangga kang nuku, Bathara Gangga kang nuku karo aku njaluk ngono-ngono sing ning waduk kedung ngomong kene. Lah langsung setrek. Langsung setrek lur, tapi cilik banget. Tapi sing jero iki iwak pelaris kok ngene iki lur, iwak pelaris. Iwake jek sak upil-upil. Ora apa-apa lebokke nggih pelaris kok. Lho kena neh to. Lah. Iwake sak mene-mene lho lumayan alhamdulillah. Tapi sing penting iwake madang. Sing penting iwake gelem madang. Iwake cilik-cilik ora apa-apa. Tuk lho alah kena meneh. Iwake cilik-cilik banget. Ora apa-apa. Penting madang. Lotuk lo kena nah lah kena nah lur. Alah ucul. Alah ucul. Kena nah lo kena nah kandhane kok. Kena nah alah gampange kok ngene. Nah iki kena iki. Kena kandhane kena kok. Sak upil-upil. Tutut lho kena nek iki. Kena. Lho. Serinting. Tuk lho lah. Iwake cilik-cilik. Sak meneh-meneh iki bolo piye? Adik terus apa pindah? Kan. Iwak alah iwak le, alah cilik-cilik men. Tak
sepil hasilku ya bos hari ini ki bos. Hari ini perolehan hari ini lumayan saiki timbangannya wingi ki lumayan tuh bos lo sak mene-mene. Ki tetep nganggo anu apa jenenge gambas karo nang cilik-cilik ya akeh sangat cilik. Gambas karo anu bos. Lho. Gambas karo godhong minyak kayu putih. Yang jelas iki nganggo gambas karo godhong minyak kayu putih. Ngono ae. Wis ngono ae. Bali wis sore. Wis sore. Wis wayahe Bali ya aku masalah ya wis kesel juga. Dino iki mung etok gambas sak menit tok. Wis ora enek liyane bos. Dadi liyane iki nganggo pelet karo cacing mau. Tapi ya mending timbang ora oleh. Oke, wis wayahe Bali. Iki jam 3 punjul bos masalah wis asar. Ngono ya. Ngenteni kancane kae. Di jalanmu sih, olehmu sih, masa kalau roda, nanti kan kamu lagi kena iwak lagi, keton das ya, ya gugup lah anu lah wis rasa tok. Wagu. Tadi bos. Ya. Sehat selalu, diberikan perpanjangan dan selalu dilipat. Sampai jumpa besok dengan saya. Tapi besok jarang. Pada puasa bagi yang menjalankan kita akan wassalamualaikum.